Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Derek-derek sedoyo, jarene ana sing ngomong, nek wong gak salat iku diarani sombong. Lah statementku kan ngene lho. Nek wong salat tapi dek merasa dek iku luwe apik tekan wong sing gak salat, iku tak arani sombong. Terus ana sing gak trimo, Lur. Gak trimone ya iku mang ya mending sing salat masya sombong daripada sing gak salat tapi sombong. Nah, ngono lho. Mergo jarene wong gak salat iku sombong, diarani kaya nyepelekno ajarane Gusti Allah. Nyepelekno Gusti Allah. Wong wis mancik ning bumi iki, mancik ning ciptaan lan kuasane Gusti, kok gak nglakoni sembahyang, gak nglakoni salat, kok gak ngibadah marang Gusti. Lah sebenarnya sing tak bahas iki akeh Lur. Kosakata sing salah maknai iki akeh sebenarnya. Kaya iku mang contoh kecile panjenengan nek ngomong istilah iku nek wong ibadah wong mancik neng bumi iki nek gak ibadah karo pangeran iku diarani sombong. Lah aku ngerti kosakata ibadah iki mang dianggepe mung salat tok. Kebanyakan wong nganggepe ngono. Dianggepe wong ibadah iku wong salat, wong poso iku ibadah. Padahal sing diarani ibadah iku nglakoni kebecikan iku sing ibadah paling tertinggi. Puncak ibadah iku buane ibadah. Ora kok mung gak salat, ora mung kok nglakoni ritual salat. Iku kan ritual, gerakan ritual. Lah sing diarani ibadah iku awak dhewe atine, rasane awake dhewe iki tumuju marang Gusti. Gak tumuju marang jin, prewangan, iblis lan sak piturute. Iku diarani ibadah. Nek panjenengan salat, sembahyang, tapi atine arep elek karo wong, iku jenenge panjenengan nuruti omongane setan. Nah, iku ora kena diarani ibadah. Wes ya. Masalah ibadah kapan-kapan dibahas. Saiki aku pinanggepi sing kumang Dur, sing masalah kaya apa iku? Yen wong salat iku yen wong gak salat iku diarani sombong. Mergo jarene iku nek dihitung secara sistematis ya, dihitung secara sistematis. Padane opo rek iki kuasane pangeran kok dihitung secara sistematis. Ya ngene. Iki kan aku jarene ngene. Nek dihitung-hitung nek umpama misale wong gak salat iku kan wong sing diarani dosa, ngono ya, dosa orang nglakoni salat. Wong Islam sing gak nglakoni salat iku diarani dosa, kan ngono. Nah, wis kena dosa pisan. Terus nek diitung wong gak salat iki arane wong sombong, mergo padha karo nyepelekno Gusti Allah. Nah, wis dosa, sombong iki wis sesuatu sing dibenci Gusti Allah, kan ngono. Ya, bener. Poinnya neng ngono ku mang, wis dosa, sombong pisan. Nah, ngono kan. Lah sing wong sing salat iki mang dianggepe ora dosa. Mergo wis nglakoni salat. Nglakoni kewajibane rukun Islam, wis nglakoni salat berarti kan wis gak dosa. Tapi wong iki ngerasa sombong. Lah jarene nek diitung-itung iku menangan sing wong mending sing salat mesti sombong daripada sing gak salat tapi wis iku dadine sombong. Ya napa gitu iki. Nek diwolak-walik terus nek ayo hitungan secara sistematis, hitungan secara penilaian menungso ya. Nek secara hitungan penilaian menungso iku gak enek entek Dur. Misale kaya umpama sing wong sing salat iku mang nek diprotes lho sing gak salat iku mang merasa sombong lah jaremu, tapi dhek
uripe ora tau sombong. Dhek uripe ora tau sombong, wong dhek salat, wong dhek gak salat. Iku lek menurutmu dhek lho, salate iku salat ning atine. Umpama didebat kok ngono ku piye? Mungkin sing wong syariat iku mang debate, lho, iki tetep salat. Nek sing salat iki wis genah-genah nek tumuju marang Gustine. Lho, ngerti ta nek tumuju marang Gusti? Ngerti ta nek salate atine tumuju marang Gusti? Oromu mek dhek budal tok salat, oromu dhek nggawe sarung, nggawe kopiah. Wis kan entek dulur debat koyo ngono ki entek. Sing ngerti kabeh iki mung Gusti Pangeran. Lah terus istilah kebijakane Gusti Allah iki lho, kuwasane Gusti mulai mangerteni tentang wong sing endi sing bener-bener temenan lan sing digawe-gawe. Iku mung sing ngerti Gusti Allah, lan kabeh iki ora kena dihitung secara sistematis, ora kena dihitung lewat akal pikirane manungsa, ora kena. Mergo iki ana hubungane karo ati sanubari, rasa pangrasane manungsa iku sing ngerti mung Gusti Kang Maha Suci. Manungsa ora ngerti lho. Manungsa rone buka rumus ning kitab sucine. Buka teori ning kitab sucine. Ngertine manungsa mung ikut lur. Tapi secara ati nurani kabeh kelas kiai, kelas Habib ora enek sing iso ngerti. Kelas pituwah sapa ora ono sing ngerti. Manungsa iki sebenarnya iku apik apa ora ono sing ngerti. Jadi panjenengan aja sampai dihitung-hitung koyo ngono ku. Ora enek manungsa sing bisa ngitung kuasane Gusti, kebijakane Gusti Allah, ora ono sing manungsa sing bisa ngitung. Kok kudu hitung iki gak salat dadi dosa. Terus mari ngono wis gak salat sombong, wis dosa sombong. Nek dihitung ya tetep menang sing salat. Nah panjenengan niku kok hitungane ngerti wong sing salat iku sing luwih apik. Nek ana sing takok, "Lah menurut tanggapane piye sampean, Mas?" Lek menurut tanggapanku, karo-karone iku tetep salah, karo-karone tetep keliru. Lah pada waktu itu aku kan cuman membahas tentang wong sing salat tok. Jadi aku gak peduli ambek wong sing gak salat. Aku mung bahas tentang wong sing salat sing rumangsa luwih apik tekan wong sing gak salat. Sejatine kan ya ora oleh. Panjenengan nglakoni sembahyang salat ya wis fokus karo panjenengan dhewe, fokus karo panjenengan tumuju marang Gusti, marang pangerane panjenengan. Ora usah bahas, ora usah banding-bandingno karo wong sing gak salat. Niku lek pendapat kula. Jadi tak anggap salah karo, masih wong sing gak salat. Nek ngrasani wong sing salat, istilahku ngomongi wong sing salat ya katakanlah wong sing gak salat iki mang wis gak salat, dhek iku ngrasani sing salat iku gorong karuan apik, iso cek apik aku. Lho iki jenenge iki sing diarani sombong tuh. Lah nek sing gak salat meneng ae anteng nang omah ora ngurusi wong sing salat. Lho iki sejatine iku iya ya piye ya? Nek dihitung secara kalkulasi ya, dihitung secara sistematis, secara rumus iki wong apik lho. Wong apik lho. Tapi aku gak iso bandingno wong iki apik timbang sapa, gak iso bandingno aku, Lur. Wis tak anggap iki wong apik. Ngoten. Dadi piye ya? Kabeh iki butuh dirasakno, Lur. Kabeh ku butuh dirasakno. Panjenengan ngeteni wong iku mang apik apa elek ya. Sifate apik apa elek marang awake dhewe, rasakno. Aurane iku dirasakno. Ketok, Lur. Mulai dipandeng mripate, didelok gimik ikine, gimik cara ngomongi, gerak tubune. Iki wis mangerteni, wis kewetok, Lur. Mungkin yang ilmu psikologi ono ngono kan ya. Tapi tetep ilmu-ilmu ngono ku
pasti bakal mbreset. Nek wong kumang bakal gawe ati nuranine. Ora bisa. Dadi gak enek wong kuwabe sing diwakil Gusti Allah, renek sing dikei tugas, dikei utusan Gusti Allah gak ono gawe menilai api eleke menungso. Ora ono, Lur. Percaya panjenengan golek ono nek ono. Aku kepengin ngerti ndi sih wong sing ngerti sing dadi wakile malaikat menyampaikan wahyu. Ndi sih pengin ro aku. Ora mungkin, Lur. Ora ono menungso sing dadi utusane pangeran, ora ono. Menungso iku pun tugasnya pun golek dalan tok, mung golek dalan ning alam dunya iki, golek dalan. Ndi sih dalanku iku? Apa sing rono, apa sing rene? Lah menungso golek dalane dhewe lho. Kangelan kok ngurusi wong liya. Pun ngeten mawon nggih, nggih pun sakmenten mawon Dulur, mugi-mugi panjenengan mboten salah paham, mboten gagal paham kalih sing kula jelasaken niki. Wis pokoke panjenengan dicermati malih nggih. Pun ngeten mawon, ngapunten sing kathah bek menawi enten kelepatan kula nyuwun ngapunten, kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.